Oke, kata patut pendih sediko kan. Kaling gomor
tekapun sangat panggeni kawula mugi mugi dadosaken jimat sadawuh kula dados prangka dalem menika paten pindahan kakang setya prabu dawuh dalem aku mas padhaake kang seman kaya tambah nggih sakwise sira ndak utus kang supaya bintas anane brandal kang mapan ning kota. Diaturke kabeh keburusanane kakang. Nggih. Keparmatur repak sih pamunten kajenengan. Rikala semanten kawula dipun dawuh wonten Kanjeng Adipati Sugeti Wali. Dinten iki pesa kawontenanipun pun damel sahi Kadipaten Darat. Nggih wonten Kabupaten Darat. Kasunyatan kemapan wonten sagrawuhing gunung kok. Nembe kenawan kula badhe pados prajurit ingkang pases lan pringginas. Kasunyatan sesampunipun kawula dumugi gunung kota. Menika kawontenanipun Ki Warok Secodharma ingkang sampun kumandhang karo bisa saged njumpes kawontenanipun para brandal gedhor kecu sak panggalan. Dia menika Secodharma ingkang mapan wonten ing dusun Seman. Kali nggih tesih kongkon Bali Kadipaten Trenggalek. Iya kakang. Jalaran ajan pun aku ora nate ngerti presto ing dusun Seman. Nanging wis dhewe kabaran. Yen ing dusun Seman ana wae. Iku takal sekali. Pramila kawula ugi ngakonaken dharma bekti. Kula minangka pramana kedah supados menawi
menawi wonten peparing dalem niku kados warata dumateng dusun ladusun dumugi kloso nggih dumugi setan menawi panjenengan dalem dereng nate tindak setan kami kula menika supados kula menika peparing menapa kedah dumugi kanuwalik dados sedaya itu ngerasaken pahit betika kepaten senajan to menika gesang ekonomi padesan doh ratu tepake wong watu itu paling dalam ugi kula saken kula mboten badhe motong setingkat pinten badhe pidato mboten kedah kula wadhiraken derek dawuh dalem Kanjeng Nabi enggal yen ngono kapal pakai sejak waktu di pertanyaan nggih Amerika akan jauh bakal menyusul tahun kakak satu apa dene tumunggung sistem nggih semoga tumunggung di negara atus pun di Kanjeng Nabi pitados sira ngadep oleh apa nggih sowan kula wonten ing kadipaten ingkang tuk panjenengan Kanjeng Nabi itu nampak menawa sak banjuri boten katon pen kanya sak sembah hukum dikun tak tampa astu diku tampar sak banjuri sira ndak pasrahe gawean kanggo bulang para kabeh para prajurit ya ora iki sedaya prajurit ing kadipaten menika sampun gumolong gulik menika mbok menawi sak mangke wonten parang muka saking montor gari badhe lumebet wonten ing kadipaten Ngalek menika sampun siap boten monggo to kakak saudara kadosipun nyaring menika di Sekodarmo didangu marang derajat Bupati ngapunten menika tiyang sepuh Radi Pujet dados pangandikan panjenengan kula boten mangertos ing Bupati saestune sampeyan iki ora bujak mung sithik sudah perumon iki nggih sami mawon oh iya didangu ditimbali dimenjangetake ya terus pundi kasuki sira Adiantara Neasati ngapunten kula ingaringer heat-heot menika suku Marang Dipati yang ngapunten saderengipun kula maturaken singkang pangabekti kunjuk jeung Dipati hak tampa pucuk asitiku tampang nenji kula tampi mugi ndadosaken dejimat wonten ing raga kula saengga kula ngeban kang wonten ing tlatah Seman wewengkon Kadipaten Ngalek tansah ayam-ayam toto ditendang Dipati mengkono kuwi kang dak karepake nggih dadi pakarti kang becik kang tumuju marang tata kaprajan tentreme kaprajan wis enggak karepake ugi tansah dilestarake nggih sedaya menika awit saking kula ngrumaosi bilih Seman menika tasih wewengkon Ngalek bila sak pantosipun menawi kula tetep badhe ndedekaken gapura kentara panjenengan wonten ing Ngalek Dipati nedun rimo gagat iki diprayogake ngestokaken jalo sampun prayogi Dipati tak banjure kakang Patih kula nggih pun kula kanjeng sira nganti Sekodarmo timbang njuh ana critane kang kepiye pramila nggih kawula diraken mlebet wonten ing Kadipaten Ngalek menika kawicat janak kawicat sanandalem menika kados pundi menawi ingkang sampun
kawula ngaton-ngaton dharma bektinipun wonten ing Gareng. Lajeng bebono menapa Kanjeng Adipati mengken sak murpat pun paringaken kalian Ki Setyo Darmo supados jumbuh kalian labuh labetipun wonten Kadipaten Gareng. Menika pangos dalem wonten Kanjeng Adipati. Menawi kula peparing nak boten pas. Ingkang langkung prayogi Kanjeng Adipati dos pundi peparing bebono menapa ingkang leres lan pantes dipun tanggi wonten ing kersanipun Ki Setyo Darmo. Yen manut kowe apa? Mbok menawi senajan menika gesangipun wonten Karang Pradesan menawi pakedan sampun kacekapan seman niku nggih boten kalebet krismon sanget nggih napa-napa wonten. Ingkang wonten ing salebete Kadipaten Mas Pices Raja Brana sak panunggalipun mbok menawi Karang Pradesan boten wonten. Menapa wonten saenipun menapa kados pundi menawi pun tampi kalian Ki Setyo Darmo Mas. Kakang saudara inggih wonten dawuh Adipati. Rene Kakang Sodarmo wis setelo akeh dharma buktine marang Kadipaten Trenggalek. Bukti nyata Kakang Sodarmo wis bisa ngestas kabeh rusuh kang mapan ning Indonesia. Kakang Sodarmo aku mungut atumu beberapa panyuwunmu marang Kadipaten Trenggalek. Nyuwun pangapunten Adipati. Kula nderek sawanipun Ki Patih awit saking kula sampun saged bengkas para brandal ketu maling sang papinunggalipun ingkang damel rasaing para kawula dalem. Menika saestu kula mboten badhe nyuwun bebono punapa kemawon. Dene menika sampun dados tanggel jawab kula. Tanggel jawab Setyo Darmo. Sok sinten kemawon sak kanan krinipun seman. Begini badhe damel rasaing para kawula. Menawi kula saged lan tak saged kula badhe kula bingkas Upama Kakang Sodarmo gak paringi Mas Pices Raja Brana minangka anggonku paring kesusah rehning Kakang Sodarmo wis gedhe labuh-labuh ing Kadipaten Trenggalek. Kepiye Kakang Sodarmo? inggih Mas Pices Raja Brana iki badhe kaparingaken dhateng kula. Nuwun sewu. Ateges anggen kula bengkas wontenipun para brandal menika gadah pamrih. Namung Adipati saat ini sepinten Mas Pices Raja Brana boten badhe kula tampi tetep kula konduraken kangge gedhekaken Kadipaten Gareng kangge kamut saning para kawula ing Gareng saestu menawi kula nampi Raja Brana ingkang kaustaken Mas Pices sakmangki ateges kula menika gadah pamrih wonten ngarsa panjenengan. Mila saestu kula boten badhe nampi. Bendang al ing para warok ana ing Kadipaten Gareng lan Ponorogo mekaten ing Kaya ngono gedene lelabuhanmu marang Kadipaten Trenggalek. Jadi Kakang Patih Cokrojo rehning sira kang wis nate ning desa iki. Mesine sira wis nate tindak ana
ngomai saudara. gajah mane kira-kira kan bisa dicabut kita kan tidak terlempar tidak bisa jadi kan tarik motor Anaknya kakak sos. Kakak sosan, Siji Dipati apa bener sira duwe anak wadon? Siji panggil leres dikalipun Dipati Saiki ngene yo kakak Patih sosan. Kebenaran banget rening aku gonje putra Jalu kapok sing wis hidupane wis asik dhewe. Rening kakang Sodarmo kang wis gede labu-labete marang Kadipaten Trenggalek. Ora gelem ndak paringi begono apa-apa. Kejaba mesti kaya dene. Kalungguhan minangka sesepuhe Senopati. Apa sliramu uga ora gelem? Kakang Sodar. kersanipun Dipati kados pundi? Upama kalungguhan dadi sesepuhe Senopati Kadipaten Trenggalek. Ngapunten Dipati, kula cekap mawon teng Seman. Kali anak kula begini tunggal. Wadon kalian poro-poro sing enten prakisan Dipati. Cekap wonten dipun. Oh, sak umpama kowe iki minangka sesepuh minangka parang-parang Kadipaten Galek ya ora gelem Kakak ingkang langkung pinter tinimbang kula. Warok wonten Ponorogo, wonten Galek menika kathah mendah para warok anggenipun sami mirsani. Mirsani dhateng kula tetep karmo neso ringkas oro gandal yang dadi ketua gandeng ning Kadipaten Galek monggo aku iso menika raos nawas oro warok ning Kadipaten Galek apa dene Kadipaten Paten yo. Yen ngono aku duwe cara meneh. Kanggo ndundung jenengmu rene kowe sampe gede labu-labu. Kakak Sodar. Manut ature si Patih Reksa Prabu. Kowe duwe anak wadon kang aran Sinten. Kuwi upama mung upama kowe dadi besanku. Aku duwe putra kakung kang aran Sugro. Terus pundi Dipati Dadi besanku. sepindah malih Dipati kados pundi? Saiki upama kowe dadi besane Adipati Sudityana. Banjur putraku Subrata tak dodokake karo anakmu Suminten. Menapa boten nulis semaken asma panjenengan? Sering anak kula mentiang desa jenengipun Minten badhe kapundhut mantu.
Panjenengan kados pundi Dengki Pati? Ora. Perkarane wis beda. Upama putraku iki mung jauh karo anake wong desa. Nek kowe senajan wong desa ora mung sembarangan wong desa. Pripun Sira Pati? sing bisa njunjung katentreman. Katentreman ing Trenggalek iki kang dadi gandunganku. Nyatane kowe sing bisa ngentremake. Sejotar Yesus pundi Dengki Pati? ini mergo kowe iki diparingi begono apa wae ora. Mas Pises Rajagrana ora. Derajat pangkat ora. Minangka sesuai Kadipaten Galek ora. Saiki kersane Kanjeng Adipati bakal ngundut mantu marang anakmu kang aran Mister. Dadi wong jodohanmu ora perlu intem supeh kowe iki ning sejejering pangkok. Lan Kanjeng Adipati ya ora ngrasake yen intem kagungan desa kang aran Setodarmo ning desa Seman. Dados prayogipun pun tampi ngaten. Ya kabeh ngono karben naton nanti Darma Bekti marang Kanjeng Bupati enggak prayogane kok. Perkara anakku minten dadi putra mantu ning Kadipaten, derajat lan pangkat iku mung sampiran. Nyawane aku kabeh mung titipan. Dadi ora sang ngrasake yen kok aku mung wong desa jejering parok-parok umbuhe ning ana kloso, panganane mung kaya telo kuwi kabeh kawulane sing kuwasa. Dadi bisa wae kabeh iki darbe memanang apa wae. Menawi kersanipun Dengki Pati kados ngaten. Inggih sampun dipun sarujuki Kipati. Menawi saestu badhe kula tampi dadosaken bebungah kabehipun keluar Seman. Sabda Pendhita. Aku jedenge Adipati ora bakal matung kang ulama. Menawi ngaten Dengki Pati bebungah menika badhe kula aturaken kalian anak wadon kula minten. Kula babar pisanipun nyuwun pamit, nyuwun pangestu. Kula badhe Ya
Saya ikut diwini, karena aku apa gue kata. Mereka pawasane Trenggalek itu panjenengan. Kan mereka nggak putra piyambak. Semonggo kuwi paring pangandikan. Putraku Subroto wonten dawuh Kanjeng Rama. Kaget kowe tak tinggali. Nggih. Raos manah kula menika kaget Kanjeng Rama. Sang putra katinggalan sowan wonten ing Kadipaten estunipun menika wonten dawuh menapa Kanjeng Rama? Ngene itu. Nggih. Iki mau kabeh nayakan ing Kadipaten lan uga Kakang Patih Setyopraja. Duk nalika semono kang ndak utus bintas janggal ning Gunung Kelapa. Nanging mung wae prajurit saka kabupaten kabeh ora bisa ngguling yuda. Bisa ngguling yuda nanging dibantu karo Warok Sadarma saka desa. Nah yo ngono to Kakang. Nggih, leres. Sak banjuripun kados pundi Kanjeng Rama. Warok Sadarma dikanthi marang Kakang Patih Setyopraja. Sowan ana ing Kadipaten. Dheweke ndak wenehi begono apa wae ora gelem. Ndak wenehi Mas Picis ora gelem, tak wenehi kalungguhan uga ora gelem. Lah rada kepeksa. Rama rehning Rama ki wis duwe putra kang dewasa. Lan wis pantes yen to palakrama. Mula rehning ature Kakang Patih Setyopraja. Warok Sadarma duwe anak. Wedok kang aran Suminten. Mula aja dadi atimu kowe bakal ndapura kramake karo Suminten anake Kakang Patih. Pasuryanipun Suminten menika kados menapa dereng mangertosi Kanjeng Sinuwun. Nggih nek pasuryane menika ayu. Lah nek mboten kados pundi anggen kula badhe andhung katresnan Kanjeng Rama. Banjur kuwi pikiran kowe gelem apa? Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Kula mboten sagah. Subroto wonten dawuh Kanjeng Rama. Mesine kowe tresna karo Kadipaten Trenggalek. Nggih. Tresna karo ramamu. Inggih, bukti karo ramamu. Sanget anggil kula pundi Kanjeng Rama. Nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun kula dereng sagah Kanjeng Rama. Amargi kula nggih dereng mangertosi pasuryanipun Suminten menika kados menapa. Kados kula wau ngajeng ingkang sampun kula aturaken Kanjeng Rama. Rama wis kebacut ngendika karo Setyodarma. Tak jaluk kowe kudu gelem nglakoni. Mergane kejaba kowe palakrama karo Suminten kowe ateges kowe wis njudung Kadipaten Trenggalek. Wis bekti karo ramamu kang dadi panguwasane Kadipaten Trenggalek. Kuwi sing jaluk dadi putra.
Nuwun papunten Kanjeng Rama. Kula dereng sabda Kanjeng Rama. yang pangeran Subroto. Wis wonten dawuh Kakang Patih Setya Raja kang wis ngerti kabeh. Derek kesanipun Kanjeng Rama Adipati. Awet senaosa menika gesangipun wonten ing Prabisan, boten badhe misumaken Rama. Kan yang tresna kemawon pamit jalanan saka Mina. Sinaosa penjelan menika derek nate peso. Derek nate pinanggih. Sik namine Suminten, sik pun ngerti niku kula. Arep wong anake warok ya ayu ora kecewa nggih mboten jengkang mboten dipun-dipun. Nggih apik nek kanggene kok pakai menyang ngoten mawon. Nggih nyuwun pangapunten. Redenten nggih ngendikanipun Ki Patih menika Suminten menika ayu Nggih, mboten cacat. nggih. Lah nggih kalih Adipati kemawon Rama menika Adipati menika nggih rak nggih jujo. Pripun Adipati jujo. Nggih. Dikalani meneh nyuwun papunten. Kados ngendikanipun Ki Patih menika Suminten ayu. Nggih mboten cacat. Ya, nggih, leres. Lah mbak sik dawuh kalih Suminten menika Ki Patih kemawon. Ki Patih ya iki. jujo. Subroto wonten dawuh Kanjeng. Nadyan bagus kowe putraku kang gak golo-golo supaya besok bisa gumanti kalungguanku. Yen wangsulamu karo Bupati Reksa Praja kaya ngono ki rak nyangkrak tembung. Nggih nyuwun papunten Ki Rama. Ya Ki Patih nggih sik sampun sumerep kalian Suminten. Ora pantes. Kemarin kok dikon ngepai lah pernah seneng tok. Tapi Patih menika tak nggih jujo. Adune Ki Patih kemawon ingkang kalih wis Suminten. Kowe aja tok galeni meneh. Matur karo Bupati Reksa Praja. Bupati Reksa Praja ki sesepuhing Kadipaten Trenggalek. Tembungmu wis nyelangkrak. Saiki sepisan meneh. Kowe gelem nglakoni apa ora? Nyuwun papunten Ki Rama. Kula mboten sagah. Yen ngono kowe ora bukti karo Rama. Nggih nyuwun papunten, mbok bilih Kang Putra menika badal dawuhipun Kanjeng Rama sinuwun. Kejaba kowe ora bukti karo ramamu. Kowe sing nyangkak karo Ki Patih Setya Praja. Ora pantes. Ora pantes si Subroto ki dadi putrane Sudedya ngalih. Punten dalam sareng Kanjeng. Sampun matur dibuki semanten Kanjeng Adipati. Sliramu dalem wis ora pantes meneh ngadeg ana ing ngersane Rama. Yen ngono paribasan kowe wis mirang-mirangke Rama, tak anggap wis dudu putraku meneh. Tak percaya.